warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Deni Ismaois. Halo pemirsaku, selamat beraktivitas yo. Selamat pagi. Kali ini Mbak Isma apa? Seperti biasa guys, arep lho tak meneh gak garing. Iki sampai umbah-umbah neh ngisi banyu seperti biasa. Gawean omah nek sebar ngeterno peri ya guys. Bar apa isah-isah bar nyapu ya ngisi banyu ambek umbah-umbah yang kena hangat nih gak kering gini ini balik gak kering ini ape nganget banget jangan guys gak masak guys mah jangan terang ijek jangan apa jenis getik ini jangan getik ndoke cek loro iwake iki sempol loro tak apa tak wehno dipangan dik peri iki sempol keberkatane Mas Tengki iki Mas Nono tak emplungno kene nisan jadi dingin tuh lho penggone mbak lipah mek mak ngatemi ndok loro mek sempol loro terus ki bumbu berkat lho tak anget sampai tak ciduk berkat untuk derek-derek guys untuk telur tak masukno kulkas kabeh terus diingat tak campur ini jadi sitok enek mie kacang kering ayam bakar yo ijek nek diinget dipangan neh wis gak sah masak yes ini seperti biasa wis manggil teh yen kangkungku yo ora mampu guys inget sambelnya telur ini teh seperti biasa guys jangan segone tak dono ini ngewo metu iki dadekno sitok ning gone Magicom wis perlu gak usah masak Magicom dhewe guys jadi enak ya guys kerupuk guys sih tak lanjut sarapan baru ngombe teh yo mangan oseng kangkung iki cuma tak kei bawang putih tok terus apa jenis minyaknya gak akeh banget jadi nganggone banyu guys minyaknya nganggo sithik tok ngomong sapa bawangnya bismillahirrahmanirrahim sambel ambek ayam bakar ijek diinget dipangan neh
Sarapan guys, sarapan miras mangan, jadi gak isuk banget, langsung wisahan. Sarapannya kemangi karo kol. Karo ngisi banyu guys. Aku sarapannya saiki tak gawe awan wis sisan mangan. Soalnya nek esuk ngombe teh. Banyunya pepek guys. Kalian sarapan karo apa guys hari ini? Aku gak mangan lodeh, jangan dipangan di peri. Ini sempol loro dipangan kabeh. Iki engko mak ngajak nang kuburan guys. Ngersi kuburan nih. Terus lanjutnya kuburan guys. Ape ning kuburan guys, dino Jumat, Jumat bahi kan ape. Ya nih. Kan asli dino Jumat kuwi yen dinggo ning Jumat. Ning wong mekar. Hai, mekrok-mekrok ra mbok Dili. Halo Simping. Eman. Lah iki mah ya mekrok, Mak. Ila ya mekrok. Pinggi mekrok. Eman lho sesuk layu. Ketil. Ayu yo kembange. Kok pink kok abang. Yo. Tandur mae. Wis ayo. Del. Berangkat tak Peter. Ini gading. Emang tuku piring? Iya. Oh. Orang sapi kalau anak wong meninggal guys, yo pas ning kono dadi yo rame. Seperti sukete ya wes. Garingan ya lali nggo banyu. Garingan gak apa-apa. Jamur guys, ini jenenge jamur barat. Oh, iki. Maraji ning kono guys. Meninggal
kenceng iki nih. Pae guys, pae Pak Riku. Kayak dari Mas Armin. Cilik wan. Iki cuma sekilas tok guys, gak tak ancepno soalnya nek wong meninggal dadi gage-gage kono selak dikuburno, jemah-jemah. Ayo nek selak dikuburno. Kan cepet iki, baraji ning kono. Ki mak. Mak. Udu ki. Timbang batine iso. Ini benake guys. Pas wit ngisor wit kono guys. Kae Mbah tadi merah Mbah Tur Pak Sinah jar. Jar ni kono. Dari pojok ngono. Mbak Kaji kene iki. Mbak Kaji. Iki lorem. Sore mak. Yo seberang rono. Yo. Lah iki ya. Heeh. Kayak pendang mapak peri piring guys. Iya Jebar. Mas Armi, Yanti, terus orang Yanti dan Yanti sopo? anak lek tahun bakon. Suparti iki. Barah juga Dayu. Yo, awar-awar ngene. Hormat nek kene. Kaen diingi sing Kristen kae sing Ini apa kok ngiram kayak kamera garanti. Iki? Iya. Iki kamera sama pesek. Mbah No. Iya. Ya dulure ana. Iya, dulure Mbah Ranti diramisan Mbah Atum kok. Oh gak iku lho tek gan awar Mbah Suno dulure. Mboke iki mbok tiri. Malah mboke. Mbok tiri ya. Gak ero. Kae sing diingi kae sing disiramang lho. kae Mbah Mbloro ning kono, guys. Sing lagi meninggal diingi. Duh, kok plas. Plas. Ayo, Mu. Oke, kus. Jujur Mbah Sipah. Iya. Joke anu. Dipager kok apik. Joke anu yo yang basah yo. Ndak apal. Ya tak bojone yo. Sing iki anu. Iya anak lanang gitu tuh. Heeh, Juno. Sing kayak Mas. Halo. Alah. Oh. Iya, halo guys, kuburane diingi sing dilayat. Oke, Katolik. Heeh. Caranya ngrek rene dibuang mati. Ngrek. Wah, iki mau konten tenanan tak jagrak mang ya mbok tripod guys, tapi enek wong meninggal dadine meninggal nek wong meninggal guys, kene wong mati ndrundung telu. Dadine aku gak suwe-suwe ngonteni ning kuburan guys. Soalnya nek wong akeh maksudnya wong apa jenenge padha layat. Dadine anu kuburan, gali kuburan dadine yo nyekare ngono tok ngetermaki. Sekar yo wis mulih menglali ranggo sapu, lali ranggo banyu.
Soalnya pergi nek hari pendek ngene iki mayite engko nang dikuburno. Selak keterak nganu, guys. Jeman, yo wis ngono. Tapi dang genten neh mapak Dik Peri, cek urung selesai pokoknya tugas sih. Ki mangak nyekar delok pokoknya setiap Jumat aku mbek mak iki nyekar, guys. Pemenang nek pas geblake pake. Tapi bapak ning kono ya bapake Pak Riko, masih Pak Riko, mbae. Terus mbak wedok ya make Mbak Karmi, mae terus sapa neh? Lekwan kuwi anake mbae adine mae. Terus buyut-buyut, jadi sak keluarga ngono, guys. Wonge bakale mati, bakale berpulang, makanya nek ning donya iki berbuatlah yang baik. Ngono, guys. Ora piye-piye nek apik karo wong. Ngono. Soalnya kita hidup di dunia ini hanyalah sementara. Ibaratnya mau mampir ngombe tok. Ning kene iki. Kaya wayang wis enek sing nglakokno, guys. Emang yo Mbak Isma wis ora masak. Cek duwe sop-sopan Mbak Jah liwat gak blonjo. Janganane cek utuh berkat untuk terus kan ki hari-hari ngene iki akeh sing padha mapak megengan, guys. Mapak poso. Dadine wis ora usah masak, eman-eman dikenget teke kulkas ngono. Ben ra mbok-mboke panganan. Ya wis, piro durasine rung tak delok. Biasanya aku suwe ning kuburan kuwi nek sak jam. Dadak ngresiki sampai resik ngono lagi kali iki Peri mulai esuk iki guys. Dadine ape gage mapak juga dadine mulai. Ya wis ngono pemirsa, Mbak Isma sepurane sing akeh nek enek klera-klerune tutur katane sing salah sing kurang berkenan mohon maaf yang sebesar-besarnya. Iki mang yo dijak mae, ya tak terno yo timbang mlaku. Bersarapan langsung adus budal. Isma pamit sepurane sing akeh nek klera-kleru tutur kata sing salah sing kurang berkenan mohon maaf yang sebesar-besarnya. Muga-muga kabeh diparingi sehat seger waras panjang umur berkah barokah. Mbak Isma pamit dulu. Ki mang yo sik guys tak kandhani. Ki mau Solo nggone mbakku ternyata pagi tadi ada gempa. Gempane banter 6,1. Yo ora guys. Mbak Yuku ora dibales-bales sik. Jote ini kene gak eneki. Tapi Bulu gagaan gue Mbak Yuku ki Sukoharjo jare gempa guys. Banter ndek bengi mbah esuk mau. Sampai Mbak Yuku story batinku nek apa aku ngono. Tapi kene gak enak wis muga-muga tidak ada apa-apa, semua dilindungi karo Gusti Allah, dilindungi karo Maha Pencipta. Muga-muga gak enak sing padha piye-piye sehat terus, gerwaras yo. Wis berdoa ae. Wis semua pamit becik titik Allah ketara dadi wong apik aja sampai nglarani wong liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dodolane angel.